Sobel. Cantiknya Indonesia. Tika Sabra mongah-mongah. Ya Mas Sobel, katuran nyusun jalu kagem ibu, bapak sedaya kemawon. Benar ya, mungkin mbak-mbak pun tenang, Kami santai sedaya. Pak Sukri. Oke. Bapak lurah sedaya Mbak Narya. Sugeng rawuh Dewi Liga. Mas Mamat, sing semangat ya Mas Mamat. Sumapur cahya
Jan kaya began Kaya ngene iki lho LM. garapan anyar iki. Nggih, luar biasa. Ya Mas Tobel, Matur suwun Mbak saya Tina, aturkan nggih. ya. Nggih. Semoga menjadi jamu di malam hari ini untuk desa Jenglong Harjo tercinta Tambah semuanya. maju dan sukses. Amin. Itu yel-yelnya Jenglung Harjo dasar, D-nya damai, A-nya alami, H-nya hijau, Hijau, S-nya sejahtera. Sejahtera, aman dan tentram. Oke, Amin. betul sekali. Matur suwun. Oke, monggo Ketika. dilanjut ya Mas Tobel. Terima kasih bisa istirahat kembali. Matur suwun. Ini saya hadirkan tinggal satu lagi pasinden topnya dari Camposari New LMP. Habis itu nanti Dik Prigel Pangayu Anjarunding bakal menghibur panjenengan semuanya. Saya minta kerjasamanya buat teman-teman semuanya. Saya minta spotnya buat si cantik dari kota Tulungagung. Kita panggil bersama-sama. Ada Nanda Sari untuk panjenengan semuanya. Lah, semua. Sida opo kowe ra kelingan ono letar podo lenu kegocekan karo aku.
Ya ndak. Nggih. Wah, Nanda semangatnya luar biasa. Matur suwun ndak. Luar biasa. Terima kasih banyak. Gimana kok presiden topnya dari Campursari New LMB Lestari Maneka Budaya Matur Nuwun Panuwun. Ini saya mohon izin menyampaikan bahasanya Campursari New LMB niki dipun pandegani Bapak Yanto. Alhamdulillah matur nuwun panuwun mije saking ladan Jenglung Harjo. Terima kasih banyak. Dan juga buat Bapak Ibu tamu dan semuanya bila mana nanti mau ada acara hajatan, mau hadirkan Campursari, nggih menika New LMB saged nggih menika berhubungan dengan Bapak Yanto selaku pimpinan sang owner matur nuwun panuwun. Mugi-mugi jope tambah laris, lancar lan barokah. Amin. Terima kasih banyak. Yang kita tunggu-tunggu, yang kita nanti-nanti malam hari ini sudah datang di depan panjenengan semuanya. Kita hadirkan lagu-lagu topnya dari Adik Prigel. Terima kasih banyak, luar biasa. Kita panggil bersama-sama. Ada si cantik dari kelahiran kota Tulungagung tercinta. Beliau sang bintang tamu malam hari ini. Kerja bareng Campursari New LMB. Kita hadirkan Nimas Ayu Diajeng Pangayu Prigel Anjar Wening Sumogo. Yo! Terima kasih banyak. Selamat malam Sugeng Dalu, Dek Tobel. Selamat malam Dek Prigel. Luar biasa. Lek apik to mesiat. Dadi anu Mas Subil. Pripun? Ora iso muni R itu suatu kelebihan ya toh. Ciri khasnya sampean. Kuwi duduk kelemahan loh ya. Dadi lek MC liya kayak muni R cetok, sampean ora cetok kuwi sampean kudu bersyukur. Dadi ciri khasnya oh Tobel iki sing ora iso muni R kae to. Ngono. Tetapi uangnya loh, muni jeruk ngono kleru sandinge jeruk. Prigel Mas. Prigel Anjar Wening. Prigel. Uangnya loh Dek kuwi. Empane kok menyiksa. Sama nyela aku igel saja Oh ya. igel. Luar biasa Dek igel. Ya Mas Tobel, Nggih. malam hari ini adalah acara dalam rangka hari jadi Kota Tulungagung, Betul bener? sekali. Masya Allah, yang ke-820 tahun. Alhamdulillah. Ya, semoga Tulungagung semakin maju. Amin. Khususnya Dusun Klumpet Desa Jenglung Harjo menika nggih. Nggih. Mangan sego lawe iwak kali. Cakep. Warga Desa Jenglung Harjo mugi-mugi berkah rezeki. Amin. Mangan sego lawe jangan semur. Cakep. Warga Jenglung Harjo semoga panjang umur. Amin. Amin, Masya Allah. Iki Pak Lurah ini asmane Pak Sopo? Pak Rudi no, nih Pak Rudi Gareng. Moga deh, aku wis dipecat. Niki, nggih menika Bapak Rudi Santoso. Rudi. Nggih Pak Rudi. Pak Rudi ingkang pundi piyantunipun? Wah, sik enom ya, Mas. Oh, Tasik Timur ganteng. Nah, tuku rotine bolu. Bolu, Pak cakep. Rudi Tobel nyuwun sangu. Nggih. Nggih kali kanca-kanca, Pak. Iya. Nggih, luar biasa. Alhamdulillah dalu menika kula saged bergabung dan kolaborasi dengan SLB Budaya. Hei, lah kok LSB lah sing ngene. Lah iki. Amin. Bojoku meteng lho. Oh masa. Lah kok cuma amin. Meteng apa, Mbak? 9 menit sih an. Cek tas tok. Iya. Ora LMB lah kok LSB. Nggih. LMB Lestari Maneka Budaya. Menika pimpinanipun Bapak Yanto. Nggih, Pak Yanto. Luar biasa. Terima kasih ya Pak Yanto. Tapi aku gak tahu dihubungi belas ya Mas. Nggih. Wah ini gebiakan loh. Gebiakan kok iki. Wah berarti wong kok sambatan. Gel, tak omongi bocorane titik. Niki acaranya kan ulang tahun
Kota Tulungagung yang ke-820 toh. Iki sok tinimbalan malih acarane bersih desa ngoten Mbak Lurah nggih. Kalih suran ngoten toh. Nah, Ya. niki wau sampun di DP. Teng daleme Bapak Marijan. Duh, kok Marijan sapa? Pak RT. Pak RT. Nggih, sapa, Campur Mas? sarine ya iki. Yo pangga. Sindene iki. Pangga bintang tamune Dek Pride. MC-ne tapi duk kowe. Ganti no MC. Iya. Mugi-mugi campur sarine laris nggih Pak nggih. Amin, amin ya Allah. Matur nuwun. Sukses selalu. Amin. Sehat lancar rezekine. Nggih. Nah, selamat malam kagem Bapak Katiman. Wah. Pak Katiman KTP. Ya Allah kayak nggih nggih ngapunten. Kok tambah kinclong ngeten lho. Kowe iki kaya jujur men to. Iki bapakmu dhewe. Alah ora tau dijal saiki aku. Pak, mboten ate jal, Pak. Lah, kuwi lho. Endi ora tau nek WA masuk. Tanggal 33 Lho, 33 gundul. kalian ibu Kalian Kaden, ibu, Rawuh. Bu sehat ya Bu. Masya Allah, alhamdulillah. Nanti ditunggu menyumbangkan suara emasnya ya. Nggih. Mbah Lurah Naryo. Nggih, Mbah menika. Lurah Naryo Rawuh. Mbah Lurah Sukri. Mbah Lurah Sukri Nggih. Ugi Rawuh. Ingkang sebelahipun Pak Lurah sinten iki? Kalau wingi. Bab Pak Barjo. Oh, Pak Bajo, saking Pakai Sejo kalau wingi. Hah? Barno no. Pak Barno. Nggih. Barno iki ganteng kupingmu budek. Lah iya. Kok bosok to kowe? Iya iya iya. Nggih, Nggih nggih, nggih. nggih. Alhamdulillah. Mas Alhamdulillah. Nobel apakah Nggih. ada atensi masuk? Alhamdulillah niki wau wonten awala tumibana pangkon saking Bapak Pitoyoyono ya. Iya, Mak. Ngono ya, Mak. Iya, Aku kelingan Pak Sun nek ngene. Nuwun sewu, Bapak Pitoyo ngesake tetembangan jam 12, angka kalih bojo loro. Angka 3 tombo kangen sida rondo gerigis ngamen 4 wakeh men lho Pak Pitoyo. Jane lagu sing ora KTR ngono apa enak ya jane? Enak. Piye? Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua juga sayang ayah, tiga-tiga sayang adik kakak, satu dua tiga sayang semuanya. Oh iya iso Loh, berhasil. enek, Berarti toh. nyanyimu kudune mung kuwi tok Ebel. Iso ku yo mek kuwi ya. Iya iya iya. Nggih, nggih, Oke. siap. Nggih, nggih, Apa siap, siap. mau? Panyuwun saking Bapak Pitoyo, nggih menika jam 12 bojo loro tombo kangen sida rondo gerigis ngamen 4. Oke. Ingkang nembang Mbak Prige lho Mas Topil. Nggih. Nggih enek isine ra kowe. Wah, enggak ada bener. Masalah. Wakai ya Mas. Wah, lah udah mentek kaya. Iki didum bocah piro iki? Kok 15. 15. Engko entuk 1000 ya cah ya. Sewu cah. Ngutukane permen blis. Pak Pitoyo matur suwun. Nyang Aja komik didelok lurah. saka nominale. Heeh. Sing penting guyub lan rukun. Nggih. Mangke Mbah Lurah ugi dipun aturi nderek-nderek mangawi bagya kalih ngaturaken langga besan Rama Tayub ngoten nggih. Nggih. Oke. Pun kusa kondur yen Mbah Lurah sedaya. Kula dereng jawat asta. Monggo Dek Prige Iya. langsung nembang nggih. Jam 12 Mas. Nyapa lho kok langsung duet iki. Nah, lha Boyo nyapa? dhewe sik Lah pembukaan. kan mang kancane kerja kowe meneng lho. Ngene lho, Gel. Dhisiki sak lagu ki ya dhewe, terus bareng engko duet ngono lho. Lah terus gunane kowe apa ning kene lek tak ora tak Ya, cek duit. Wis ndak wani ya. Nggih, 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 nggih. Tak pecat kowe kok. Mboten. Boten ki sanak. Siap, aku wedi lah tadi mikir. Jam 12 Mas iso gak? Nggih, siap. Yo, monggo. Lagu angel lagi. Lagu angel. Spesial Pak Pitoyo, nggih. Yo, Dinasti Audio. Atalitik. Ya. Sanggrong Harjo. Luar biasa. Hey, hey. Dewa Sayu Prige. Yo. Kelingan manis nang sendiri. Terus kelingan ramah
ada semut rodo ojo. Sampun diaturaken dasare sing lanang iki ganteng gedhi dhuwur kaya Janaka. Gedhi dhuwur apa semeter kotor. Terus campur sarine ya New LMD, pimpinan Bapak Yanto. Pak Yanto no. Sing ngorjen ya Ipan karo Pak Yudi. Loh, Pak Ipan ini kita? Ya aku tau ora pedhok Pak Ipan. Piye kabarmu Pak Ipan? Iki sing biasa ning YouTube ta lho. Masalah. Iki ya iya, iki ya ning YouTube. Niki sing anu mahlor ngene lho. Apa? Asnati. Lah iki apa iki? Lah niki anu lho. Kayak Mayangkara ta iki? Mayang kere. Luar biasa. Dasare sing ngendang ya Mas Mamat. Mas Mamat iki sing pundi niki? Oh, kula semerape namung teng YouTube nih Mas Mamat. Iki ya ning YouTube. Nggih. Ada kan genine lho dia di. Debos apa piye jane? Wong pengendang. Dasare sing ngedram ya Mas Kumpul. Mas Kumpul kamu ndi? Oh niki. Samer. Niki sing gundul lho. Kayak pengedrame Sera, Mas. Oh, Sera. RGS nggih siap Iya. Iki sapa? Iki Mas apa? Jolodong iki. Mas Cahya. Yahya. Nah iki lali aku jenenge. Patrick. Jabrik. Oh, Jabrik. Sing tamborin kayak Bambang. Hah? Bambang Kentola. Oki. Oh, Oki. Nggih, siap. Iki yogane iki mesti iki Rizky Widodo kae to? Iki tobel yoga lho. Lah kok kaya ngene? Bojone meme kayak gini. Heeh. Jabang bayi. Sama namanya putih. Gini Rizky Widodo kayak ireng. Tas operasi plastik kok iki. Plastiknya apa? Kresek. Iya Mas Tobel. Nggih, siap. Oke, ini tadi Jambuala sampun daturaken. Sampun, nggih, matur suwun. Terus lagu selanjutnya apa? Iya, ya apal.
Nggih, nggih, nggih. Ya, niki Bapak Ibu mbok pilih wonten request Monggo. utawi mau menyumbangkan suara emasnya sendiri monggo lho nggih. Monggo, boleh. Ini untuk jenengan bersama, ini panggung panjenengan sedoyo ya Betul toh. sekali. Ini dari Bapak Pitoyo tadi kan Jambu Alas sudah. Ya. Bojo loro, tombo kangen, sido rondo, gerigis ngamen 4 monggo Dek Brigel. Oke. Iki pokoknya khusus aku ya. Khusus sampean iki tulisannya ingkang kan Mbak Brigel lho, Mas Topel nggih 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 nggih. Ya oke. Nggih, monggo. Mbah Lurah persiapan nggih habis ini nanti. Mbak Lurah semuanya ya. Oh iya lho, sedoyo. Nah sekarang aja nyapa toh kok Oh, nanti. nggih, sekarang aja biar nanti enggak terlalu malam ya. Anu- Aku lo bar iki medon aku mek sak lagu. Sampai pagi purno. Gak iki kontrake gak ngono. Nggih, monggo Mbah Lurah. Mas, sepote nggih. Lagu Alhamdulillah. Pitoyo. Monggo sedaya Bapak Kepala Desa, nggih menika nuwun sewu, Bapak Katiman KTP. Nggih. Nggih Ibu, monggo. Bapak Rudi Santoso. Bapak Sukri sedaya Mbak Lurah kaliyan Ibu. Bapak Karyo, monggo. Pak Bajo, monggo sedaya nggih. Monggo Mbak Lurah sedaya, alhamdulillah. Nggih. Bu Asmiatin, monggo Ibu. Monggo mriki Mbak Bajo sedaya. Kaji majem, kaji majem. Nah. Mbak Naryo. Nggih, siap. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo Mbak. Lah napa niki? Pripun nyanyi? Duh, sembarang. Wah, Ning niki. panggung niku mengeneng dua opsi ya toh. Apa Dek? Siji nyanyi, Siji nyanyi. loro nyawer. Ya, niku. Jenengan pilih sing di sembarang manut aku. Das-das ngoten apa? Nggih Pak Rudi. Saderengipun ngapunten Mbak Brigel. Iya, Di Tanggung Gunung ada 7 desa. 7 desa. Hari ini yang rawuh hanya 5, yang 2 niku nanti tangga gerah. Awake mboten tak penak. Oh, ngaten. nggih, siap, siap. Nggih. Mbah Tenggarjo kalian Mbah Kerjo ngoten. Yo, nggih nggih. Mungkin enggak saras nggih. Nggih, Nggih. amin amin. Alhamdulillah, amin. Niki nyingkat wedal kersane mengke bulurah nyanyi mawon. Oh, Oke. Oleh Mbak Oke, Brigel. oke. Iya, iya. Ale Pak Setuju. Lurah. Lagi Pak Katiman di Napa Bu? Niki napa niki nyuwune? Lagunya apa, Bu? Loh, Monggo Bu Lurah. Bu Lurah iki lagu apa wae iso lho, Mas. Iki kuwi dari Pak Rudi. Mas, monggo. Kula Monggo, lagunya apa? Rock, dangdut, jaranan, pop. anu mawon Mbak. Niki kula yo mboten nate nyanyi lho. Anu. Nah, apik piye mesine? Rock gak wae apa, Bil? Urung. Lagune sing kalem napa sing rame Pak Rudi? Sing kalem. Niki ngeten Mbak Brigel. Niki Nggih. kersane mengenang masa yang viral 2-3 tahun yang lalu Heeh. dibanding dengan. Heeh. Aja dibandingke. Ya, siap. Ngoten nggih. Nggih. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke, disaing-saingke, kok mesti kalah. Mas. Sakmono lho cah nadane. Ya, monggo. Ayo Bu Lurah. Nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke yo mesti kalah. Aku yo ora mampu mung tuku mencintaimu. Ku berharap kau mengerti di hati ini ada jenglung harjo. Oke, tepuk tangannya
Jujur saonone yen dibangke tampang meke aku ra bisa yen gawe-gawe jujur saonone yo kalah oh ya aku yo ora mong suwak cintaimu ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Bukan apa Mbak, jenengan bantu. Apa itu? luar biasa. Niki mengke ada Bu Tanggung Gunung. Iya. Ada Bu Kades Pak Kades Ngepong. Nggih. Ada Mbah Lurah Pakis. Betul. Sekaligus Mbah Lurah Gersian. Nggih. Beliau-beliau niku sebenarnya
penyanyi sedianten. Penyanyi semua. Nah, kula mboten saged nyanyi jane. Mau suarane wapi ya Bel ya? Jadi ngeten, jenengan sing nyanyi kersane Ibu dan Bapak Kepala Desa niku kersane ngiringi ngoten. Oh ngaten. Nggih, ngoten Oke nggih. oke siap. Ngoten, Bu. Berarti namung joget di sini saja Nggih, menemani nggih. saya dan Mas Tobel. Kersane ibu-ibu bapak-bapak kesan mirsani Mbak Prigel niku kaya apa ngoten. Nah, yo kaya ngene. Nah, iya. Nggih, Udah, oke. Semarak. Kula nyuwun napa niku lestari mawon, Bu. Anu, Mbak. Sang Lestari, nggih. sang nih lagune. Oke, siap. Enak Mbak baksone. Kok mentolo ya kancane iki nyambut gawe terus kono mangan. Jajal. Lah enak sana. Ya monggo lestari ya Mas Tobel. Dewi katon ngelakoni apa
campur sari UMB Indonesia. Dinasti Rita Radio Sadot Mas. Ayo Bang. Oke, matur sembah nuwun. Bapak Ibu Lurah, Pripun Mas, sampun. lagi matur sembah nuwun. Monggo lho, iki mumpung di sini. Sudah? Sampun? Oh, nggih. Terima kasih ya, Bu Lurah, Pak Lurah, semoga rezekinya lancar. Atur suwun masuk nih, nggih nggih nggih. Pak Bano, nggih terima kasih banyak. Nggih, nggih, matur sembah Mbak Lurah nuwun. nanti ya, nggih nggih. Iya, matur sembah nuwun ya, Nggih nggih. Bu. Nggih nggih, matur suwun. Alah nopo to Mbah Lurah kok repot-repot. Nggih. Nggih, mriki mawon. Nggih nggih. Bu Lurah, nggih nggih nggih. Sehat selalu nggih. Ibuku. Nyapa iki? Ibuku iki. Hah? Ibuku. Ibumu. Nggih. Kowe apa ditau dijak? Ora lho. Wong uduk berarti. Iya, kok pede. Lah yo lali aku. Kelek sing kae yo kan yo. Nggih, Ipan ora ngomong ket mang to, Pak. Luar biasa.